Apa iki yo? Apa iki? Ayo yo nang kene ra oleh, ra apa-apa, oleh nang kene. Sini Mas, mosok aku di atas sendiri. Apa iki satenane? Ya ngono iki. Yo ayo. Pakai mic. Iki ra asik no. Yung. Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Wes kakang mati rasaku kang wis rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku. Yo Cak yo. pari pasan rangge lintang ning angkasa kowe teka gawe lara marang tresno Pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro Aji Zara. Gempi penak urip mulih. apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentengke wong liya apa aku Saiki wis sirna kaya luput ing pinggir segara sak lebu teteng pancen larakake arep kepiye maneh aku wong ra duwe aja selak batinmu marang kahananku lupute pinggir segara apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Wes kakang mati rasaku kang wis rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku. apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Wes kakang mati rasaku kang wis rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku. Pari pasan rangge Zik zik kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro atimu.
iki